Lur mana lur, babunya kayak apa sini? Tilik ke sing nandur wonge sing nandur. Kayak apa sini? Urungan setahun ya, Pak? Urung. Urungan setahun. Tilik bismillahirrahmanirrahim. Apa iya sih apik banget. Aduh. Marasnya waduh bendolan banget ya, Dik. Bukan nyaruk. Aduh. Kayak apa guys sini, Dean? Ya. Ya ora karo Isor ki tambange lah. iya ya. Yang dingin. Lah kayak gitu. Iya ya. Yes. Jel, ayang apa isine ke? Bismillahirrahmanirrahim. Masa Allah isine apike. Tandurane sapa Aduh. dingin. Jan masyaallah. Orang nganti ngenteni 2 tahun. Wih, tugel besi jebes meneh gedene lur. Maning ki sing urung tugel. Aduh. Masyaallah. Gedene ngapa ya? Wih. Wih. Mantap asli ge. Jos ya. Ya, lumayan. Ngene nandur pinter. Mulane karena nandur kuwi kudune pang-pangane. Pang-pangane iki kan nandure ya. Iya. Isine bisa kayak rembayang.